Apa? Aku arep buta sing elek. Ragaku sarwa kuciwa. Aku tetep putraning Prabu Tremboko. Tur wiwit cilik biyen aku digula wencah karo Kanjeng Rama ki najan awakku elek, najan rupaku elek. Nek nek iso tumindakku sing apik, aku kudu sing jujur, kudu sing netepi jiwa kasatriyanku. Wis rupaku elek, tumindakku elek. Oh, ala Kang, bosoke menungsa. Nek arep rupaku elek, nek iso wong ki do niteni karo kelakuanku sing bener, sing apik, sing jujur. Mula aku mau tumindak elek selawase urip. Yen ngono, kowe melu kakangmu Brajamusti. Wis mesti to, Kang, wong sing tak anggap bener ki Kakang Brajamusti karo Kakang Mbok Ayu Arimi. Ayo wikat. Lunga. Lunga ya lunga, njaluk dite. Lho. Kon lunga kon njaluk dit ora sudi menehi kaya karo kowe. Ora mathuk karo aku, ora gathuk karo aku. Ayo lunga. Nututana kakangmu sing mbok anggap bener. Kowe sungkema karo mbakyumu sing mbok anggap bener. Kaya aja cedhak-cedhak karo Brajadenta. Kowe ndak kelepetan dedosaning kakangmu Brajadenta. Sekejake aku tak nderek Kakang Brajamusti.